estunipun mung urip ana alam donya, ana marca pada, ana madya pada, niku pancen ewuh kaya ing pambudi. Marca tengah pada laku, madya tengah pada laku. Pada niku samparan nggih, kaki utawi sikil. Dadi jerone wong urip mlaku ana madya pada, ana marca pada, ana alam kadonyan. Niku pancen ewuh aya ing pambudi. Saya malih awit saka kemajuane jaman teknologi, jaman internet. Niku bilih kita sedaya panjenengan kula niku mboten teguh ing jiwa, tetek ing jati diri, niku saged bisa-bisa kasempyok kabyur ing kahanan menika. Menawi saking pahami Mbah Bobot jaman edan apa pripun ning kebangetan nggih, kebangetan, kebacut. Jadi antarane menjatuhkan dengan orang lain niki kaya-kaya wis budaya, menganiaya, menjatuhkan nggih, ngremehke, ngenyek, ngino nggih, niki kaya-kaya bab kang biasa-biasa wae nganggep. Ewedene kang sami ngasta pucrane ngadil ingkang nyepeng lelengening pemerintahan niku kaya-kaya nggih sampun sami oncat ing kewajiban, oncat ing kewajiban, singklar ing kewajiban, ora netepi amanah. Nek cara Jawa niku ora netepi janji. Mbah Bobot piyambak sok kala mangsane niki mudarasa iki jaman piye. Akeh wong pinter, teknologine canggih, daya pikirnya pinter-pinter, profesor, doktor, ahli ini, ahli itu. Nanging menawi dipun flashback ke belakang, ditarik zaman biyen iki kok sedaya kok tentrem zaman nalika cilikane Mbah Bobot. Kahanan rumiyin menika dikala cilikane Mbah Bobot niku adem, ayem, tentrem, najan kahanan peteng. Nonton padange rembulan kemawon niku kaya-kaya kahanan iki padang. Arep turu eman-eman. Seneng, bahagia. Niku milanipun menawi saking pahamipun Mbah Bobot niku nggih tetep ana ing tembang jineman niku nggih, nek ulur kambang niku jane niku nggih saged kangge pitutur
kanggo cekelan jroning urip. Sebab tujuane wong urip niku napa? Rak tentrem adem ayem. Kanthi dasar tentrem adem ayem iku adat lupiya bisa ngeduhake saka sekabehing sukerta sakit lan coba bilahi. Becik apa wong urip ing alam donya aja padha ninggal tata krama lan budi utama. Yen digagas sing dawa urip iku mung sedhela. Bebasane suwe ngunduh wohing kelapa. Rugi-rugi gedhe wong urip ngumbar angkara murkane. Becik-becik nganggo yen tumindak dipetung bener lan lupute. Aja mingar-mingar, aja sok puminter, aja sok sing paling bener. Mengko yen mingar-mingar mundak keblinger. Yen wis kebacut mung denger-denger. Najan iku tembung sak madya nek niku papane tata krama mawas diri mulat salira ngrasa wani saling jen kinajen. Tepa sarira. Awet Gusti Kang Maha Taya niku kula kinten sedaya tiyang menika dipun paringi sifat genep. Pancandriya sing genep niki ora kok wong iki kudu pinter, kudu hebat, kudu ning kudu iso mat sinamadat. Ana tetembungan memayu hayuning bawana niku. Tresnani marang sekabehing para manungsa apa meneh menungsa ndi sing kumulip tumumpang bumi kesorotan sengenge wajib direngkuh. Dadi ora bedakake kuwi sapa iki sapa iku kulit apa iki barisan ndi ku agama apa. Dadi tembunge iso urap lan urup. Kula kinten kaya niku. Nggih sekedhik menika celadunipun Mbah Bobot. Salam kangge panjenengan sedaya ingkang tasih tresna dhateng channel Klambi Sireng TV. Najan channel iki mengak-mengik nggih ning Mbah Bobot tetep telaten. Ora ketang asung uwur-uwur sembur-sembur najan setitik nek klebu ndek. Mugi sedaya para kadang sedaya keluarganipun sami rahayu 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 saturu.